COVID-19. Bumi saya lara. Bumi saya lara. Minangka asil saka rawuh sampeyan. Makhluk nano sing ukurane 150 nanometer sing ngageti jagat iki. Wis cukup ewonan nyawa wis ilang. Akeh bocah sing tewas. Kabeh wong tuwa wis ilang anak. Akeh keluargane sing wis kelangan kerabat. Akeh loro, akeh penderita. Sakehe guyu wis entek. Wis cukup sampeyan ngageti jagat iki. Ayo bali, kita kesel. Gusti, sampurna kabeh iki. Kita pengin sekolah, pengin dolan. Kanggo sing padha nglawan COVID-19, kanggo perawat lan kabeh personal medis, kita mung bisa ngucapake matur nuwun banget kanggo taun 2019 nganti tekan wayah iki.